Klerilir tandure tepuk tangan yang meriah untuk Nganjuk pada malam hari ini. Oh iya, luar biasa, luar biasa. Iya, hebat Duk. Iya, wajuan. Leren sawetara ya Nok. Nggih ya.
Angka sepisan ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur kunjuk kang Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarake nikmat, wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman ngono. Saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan ana ing alun-alun Nganjuk iki, Nduk. Oh, ngono. Nggih. Nggih, Yung, heeh. Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh, ngono. Iya. 1087. Heeh. Kuwi ana maknane, kuwi ana artine, Nduk. Oh, ngono. Ana maknane. Ana maknane apa? 1087. Heeh. Angkane 1087, 1 tambah 0 tetep 1. Ya. 1 tambah 8 9. Ya. 9 tambah 7 16. Ya. 16 iki angkane 1 karo 6 yen dijumplah 7 maknane 7 muga-muga Kabupaten Nganjuk ke depan entuk pitulungane Gusti. Wow. Satemang Nganjuk menjadi barometer dan tolok ukur kabupaten-kabupaten lainnya. Wah iya, amin amin ya robbal alamin. Cangkeme wong ditanggap panggah iso, Nduk. Oh iya. Iya, ngarepne panggah iso. Oh ngono. Iki uga wis rawuh. Mau sambutan ora kepareng rawuh, iki wis kepareng rawuh. Sapa? Bapak PJ Bupati Nganjuk, asmane Bapak Sri Handoko. Oh, Bapak Sri Handoko. Sri kuwi rejeki. Handoko, Han. Ayo artekno neh. Handoko, Han kuwi handal dalam mengemban tugas dan amanah. Oh. Dono driyah, dono rasa nyenengke wong akeh, ora keri ketitik gelem membaur bersama masyarakat. Bengi iki mirsani wayangan. Wah, iya. Aja to nobar wayangan. Wingi yo ngenekne nobar timnas ketoke. Nadyan kalah. Iya. Iya, Oh ya, terakhir kondisi masyarakat selalu diperhatikan. Buktine wayangan bengi iki wiwit saka panggung, terop, sound system, dalang dan pengerawit kabeh asli wong Nganjuk, bangga menjadi masyarakat Kabupaten Nganjuk. Wah, iya maaf. Artine Pak Sri Handoko. Aku tahu lho, Nduk. Tahu piye? Aku tahu pentas ning Blitar. Oh, sing teko ya pejabat-pejabat ngene iki. Aku ngartekne salah satu nama pejabat. Piye pejabate nangis munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi nek ning Blitar, mbok nek ning kene. Iya. Duit neh. Kok duit dremis ae Mas. Sing baku ngucapke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk Bapak PJ Bupati lumebere marang para punggawaning praja, Buhan, ya Bu Kepala Dinas, pejabat-pejabat Nganjuk yang berkompeten pada bidangnya dan seluruh panitia sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji kang wis ikut andil mensukseskan lumadining adicara wayangan bengi iki. Wah iya, inggih yo nggih. Iki aku diparingi PR karo sapa? Ya karo salah satu pepunden ning Nganjuk. PR apa? Gandeng acarane hari jadi Nganjuk, aku kon mbabarke utawa ngartekke wiwitane dijenengke Nganjuk. Lah iki PR sing ora gampang nganggone aku. Oh ngono. Iya. Piye mak wedarane? Nek cara biyen Nganjuk iki disebut Anjuk Ladang. Oh ngono. Iya. Mbiyen ning kene iki ana sejarah, ya kuwi sejarahe Empu Sendok. Ngono, Mak. Sejarahe Empu Sendok kang nalika semono perang ya to karo Sriwijaya. Wah iya. Ingkang wekasan unggul jurite. Banjur papan kono, papan perdikan jur dijenengke Anjuk Ladang. Wah iya. Wase mangkono kanggo jeneng Kabupaten Nganjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono, Mak. Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebek ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya.
banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Amale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Dadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh, ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Iya. Diteruske. Ngliman. Dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apa nek sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jo Kandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen, ngono, Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh, ngono, Mak. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya. Iya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit, Nduk, kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane ya bawera. Iya ya Mak, disumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah
Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo brasta nukar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo brasta Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan, iki kepara mau lagi rawuh, ora ketang sepatah dua patah kata, tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Mong. kan telat toh Pak. Oh nggih ora apa-apa Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya. Yo nanjake para bintang tamu. Tak durunge Mas Komet Mas Dodok munggah panggung. Dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Saumpama kapan